Mbak, Hmm? aku kok koyok tahu ngerti sapa ya? Kuwi koyok foto wong sing nang HP-ne bojoku. Sing tau konangan aku kae. Mbak, aku rek gak tau ngerti sampean. Sampean buka wong kene. Iya, ancen aku gak wong kene ya, Mbak. Oh, kenal ke, Mbak? Aku Yu Cemplon. Aku Mbak Pita. Pita. Bojoku mbiyen ngomong nak mantane jenenge Pitai. Gak Pita iki no. Lah sampean nek tekan kene, lapo, Mbak? Aku tekan kene iki goleki Mas Sandi yu. Jarene wong iki lagi nganggur, ame tak tawani kerjaan. Lah kok ngerti nek wong iki lagi nganggur? Yo ngerti lah yu, wonge kadang kan ijek cecetan mbek aku. Wong iki bar curhat, nak wong iki lagi nganggur. Kok sampean kenal, Mbak? Kok nganti curhatan bareng? Yo kenal lah yu, aku mbiyen kan tau cedak. Cedak piye maksudnya? Pacaran ngono to? Ya bisa dibilang begitulah. Tapi sayang yo, saiki wong wis dadi bojone wong. Jare bojone sing saiki cerewet, galak, menangan dhewe. Apa bener ngono yo? Mbok, Mbak, aku gak kenal kok. Yo tasmu kare. Hmm? Loh, Pak, jebule sampean wis nganggur to? Wis gak kerja to? Iya, Ibu. Lah bendina kok pamitan kerja? Aku tidak tok kerja, Bu. Aslinya aku ki isin, Bu. Mosok kowe kerja rek, aku nganggur. Kan aku gengsi, Bu. Oh alah, Pak. Ngono kuwi mbok yo terus terang. Aku gak mempermasalahkan nak sampean nganggur. Beno aku kerja, aku tetap menghormati sampean sebagai kepala rumah tangga. Ora kok malah curhat ambek wong liya. Wong liya sapa? Karo Pita ya. Pita. Pita sapa? Rasa pura-pura gak tahu. Pita ya mantan pacarmu toh? Hmm? Kowe iso ketemu nang ndi? Kono mau ning dalan. Sampean nek cek curhat-curhatan ah, ijeh cacatan ah. Wes saiki Facebooke blokir, WA-ne blokir. Awas nek badan ini. Pita. Pita nang darah kene berarti. Goleki aku atake. Awake dhewe ra ketemu wis ana pirang tahun ya, Mas? Mungkin wis ana 20 tahun atake, Dik. Sampean mbiyen lunga kok terus gak nek kabare iki nanti to, Mas? Entan-tanteni kok. Biyen aku gak ngabari ki memang tak sengaja, Dik. Aku ki ngrumangsani, nah aku ki anake ora duwe. Yo gara-gara gak ana kabar kok sampean lho, Mas. Aku dijodokno karo wong liya. Malah berdua-duaan karo wong liya. Awas tak kandakno Yu Cemplon kok. Yuk, tak omongi. Omongi apa? Kok ganti-ganti men? Aku mau lo ngerti bojomu berdua-duaan karo cewek nang pemancingan. Tenan apa ora? Ora sadel-adel kowe. Sumprit lho Yu, aku ora ngapusi. Ya wis, lo tutupno mbok memeni. Tak paranane. Piye to ki malah aku sing dikon mepeni. Sampean kok ngasih iso nganggur ceritane piye to, Mas? Aku kan kerja melu Pak Mandor to, Dik. Lah iki proyek sepi. Makanya aku ditraini. Sementara bojoku wong ya ora kerja, ora berpenghasilan. Jadi nama penggane iki ya mau ngamuk tok ae. Lah piye, Mas? Sampean nak tak tawani kerjaan, gelem ora? Kerjaan apa, Dik? Dadi sopir pribadiku. Iya ya, Dik. Piye, gelem ora?
Ora usah. Aku cek kuat nak terima ngingoni bojoku. Loh, kowe iki sapa yo? Wong liya kok melu-melu? Kowe iki ngerti apa ora? Aku ki bojone, bojo sae. Aku ki mau nawani kerjaan bojomu tok yo. Kerjaan apa? Paling ape modus kuwi rek. Ayo balik. Loh.